Ibaratnya isih mandi-mandi nih. Dadi sak ngendika-ngendikane iki sarwa insyaallah dijabahi. Ngaten. Mula sliramu nyuwun pengestu karo Pak Lurah. Kula. Oh iya no nyuwun. Oh iya no, heeh. Nyuwun pengestu. Heeh, njaluk pengestu. Oke. Nah, ya njaluk pengestu ana. Nggih. Iya. Nggih. Mbok menawi mengke donganipun Pak Lurah. Donganipun Pak Lurah. Nggih. Nggih, Bapak. Nggih, Pak. Nggih, sugeng santen nggih. Anu kula nyuwun pangestu, Bapak. Mugi-mugi anu kula cedhak jodhonipun nggih, Bapak nggih. Kok ya wis suwe ora payu-payu. Anu Pak Lurah, jenengan suwuk, Pak. Disuwuk, dipripun kok? Alah, paling mau didoni bathuke. Mumpung isih mandi kok ya. Nggih, nggih. Ngondonganipun Bapak. Ngondonganipun Bapak, nggih. Boten ketang seklimah jenengan. Ha nggih. Pokoke jenengan matur pun sak matur-mature jenengan napa ngendika napa. Ampun yasinke. Pun sak ngendikane jenengan napa niku ati nunggu-nunggu niku. Ha. Manut jenengan mawon. Oh manut. Malah marut aku ndongane awak dhewe ora manut. Pak Lurah iki lucu banget. Ya ini ganteng dah senenge Bu Lurah. Alah. Cita-citaku sok men dadi bojone Pak Lurah ngene. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Amin. Ingun aku ya enek Pak Lurah. Sik pundi? Oh, umure 70 gelem. Wah. Ora apa-apa, entuk warisan. Matur suwun Pak Lurah. Nggih. Matur suwun nggih. Ibu pundi menika? Ibu wonten, Bapak?
ambe masak. Ora diapusi. Oh, nggih, aduh Gusti Allah. Nggih, pangapunten Ibu, nggih. Namung anu guyonan mawon wau nggih. Ampun dilebetke teng ngene nggih. Nggih, lah ibuke cantik e kaya ngene marahe kok ya. Lah ya kaduan kok diarani. Kaduan karo aku bae. Alah nggih pangapunten nggih. Anu Pak Lurah mboten butuh istri muda kok tenang mawon nggih. Terus bangsaku aman, aman. Penyanyi iki penyanyi solekah kok pancene ambiah-ambiah wae. Nah, mboten akal kula niki paling kepepet kok. Nanu-nanu, ya. Mangga. Katresnane wiratmaya.